Wa ilam yakmal senajan ndak nglakoni bi ngamalim kang ngamali ahli mungkar. Mengko namung katut wae pokoke namung balani mboten katut mboten melok-melok iku makdudun diwilang indallah monggo Allah minhum saking golongan ahli mungkar. Eneng kemungkaran teng mriku sampean melok-melok teng mriku ndodot teng mriku padahal sampean ndak nindakne katut sampean. Lha nek golek kanca sing apik taklim digawe bolak-balik. Wa ing kanaza sarin pajanib usur ngatan wa ing kanaza khairin pakorin utah tadi lamun ana kanca bagus iku ndang kumpulana lamun ana kanca ala iku ndang adahana niku digawe Kang panggah kowe taun 54 tekan sane panggah kula apalne niku pakem kok niku. Lho, tahun 54 ulang ngaji taklim mau taklim niku. Tahun niku 48 tahun niki 54. Pinten niku wis 50 tahun 54 tahun. Sampeyan ndak melok-melok nglakoni ning teng mriku, enten meneng mawon katut sampeyan makdudun Allah sampeyan ditulis kali Allah gulungane wong kuwi, ngoten lho. Wani berantas. Waina zalat namun tumurun bihim ing kaum apa ngukubatun tatrapane Allah asobat tu bakal mekenani apa tatrapan siksaane Allah. Hu ing wong kono sing melu-melu manggon ndak nglakoni ritak ning melu mbolo mriku mau nyartane wong ahli mungkarat. Walayan ju ndak bisa selamat sapa si wong walaya selamat tegese ndak bisa selamat ila binai kejaba selametno kowe kudu wani nyegah aja ngono Kang. Kowe kudu ngene Kang. Lek wis kok omongi ndak kenek sumabil mundani bati ngedoi. Dono. Wong papan perang-perang pundi sing wal mau parekoti misah. Lho. Lek pancen ahli mungkarat ya ahli kebagusan sampai pisah gemblung. Wal mau parekatu misah lahum datang ahli mungkarat ilam yakbalu lamun ndak narimo pitutur bagus apa ahli mungkarat. Bayang kodu ndak gelem manut sapa ahli mungkarat ya hakim marang kebenaran. Titik Kang Santri, padane teng mriku. Padane omong wal hubbu utawi demen dateng sinten mawon iku pilah krana Allah. Sampeyan kena demen aneh krana Allah, aja krana nafsu sampean. Li ahli taat, kedua ahli taat wong ke ahli taat aku demen kae. Wong ke ahli maksiat aku benci karo kae kena sampean benci lek wong ahli maksiat. Aja sak karep sampean dhewe, aku ndak cocok. Aja ndak cocoke udel. Sampeyan ora kena nggih patokan. Dadi wal hubbu billah li ahli taat utawi demen krana Allah datang tiang ahli taat datang Allah wal bughdu billah benci karo wong ing dalam agamane Allah li ahli maksiati marang ahli duraka. Lek wong ahli durakane Allah sampean ndak demen kena. Utawi demen krana Allah benci krana Allah iku min awsaqi ngurul iman setengah saking luweh kuat-kuate taline iman Kang Santri. Dadi ora anut huruf yok. Bakon balagona teman-teman teko ing kita an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apa ana teman jeng Nabi kula paring pandika Kanjeng Nabi lama dasare kalane nganyar-nganyari sapa Banu Isra kaum Bani Israil agdasa perkara kang den anyar-anyari model-model bidengah cara samangkin. Gawe perkara kang melanggar aturan Allah lan Rasule. Nahadhum nyegah marang kaum Bani Israil sapa ulamae kaum Bani Israil. Palamnya sami ngomong kok ndak padha ngrungu sapa kaum lahu marang dawe ulama. Ora digugu akhire paholatuhum nyampuri ulama ora digugu ngembloh dadi setok ulamae. Melok-melok wong demen ngene aku tak melok ngene ora oleh Kang Santri. Ora oleh. Saman aja akhirnya ndak gelo wong enu lek gelo mengko jam 5
Tawa setengah 5 sasaman asar nggih tuwa daman ngenut temri mboten oleh. Niki. Mboten oleh. Pakolatuhum mongko nuwi nyampuri ulama marang kaum Bani Israil badadalika saksampun omong nuturi ndak direken. Wedi lek ndak diundang napa ngoten. Ndak undang slametan, ndak undang piye-piye ngoten kono mokne manten. Wa kaluhum masrahaken sinten ulama kalau datang kaum ya wis aku manut kowe ae. Manut kowe mboten oleh Kang santri ngamen ulama kok. Sampan imame mriku lek sira patokan jalukane wong ngene mboten oleh. Papangalu mangko palamafalu sumangsane nindakake sapa ulama. Bani Israil doroba manut marang kaping kaum doroballah mongko niki mukulne Allah bikulubi ba'dhim kelawan atine sebagian ulama ala batus akhiripun pertentangan. Ngoten kan? Wala anaum nglaknati marang ulamae kaum Bani Israil ingkang anut dhateng kaumipun tab dakwah mboten direken gebyur melok ngene kaume disedakne kalih Kanjeng Nabi Daud nang isa dadi babi ya ndak omongi niki lho kitabe dadi lek wis sampean wani adek musola ajak sama bertanggung jawab betul lho. Wala anau nglaknati sinten Allah marang ulamae kaum Bani Israil ingkang anut-anut dhateng kaumipun kala wau ngalah lisani Daud lumantar lisanipun Kanjeng Nabi Daud wa Isa bin Maryam lumantar lisanipun Kanjeng Nabi sampai dadi babi. Lek Nabi wis dadi kethek kaumipun. Pun niku perhatian sampean lho. Sing tenggen ngene lho nyekel sampean sing tenggen ngaji kok teko ngomah sampean atuk grubyuk. Manut nggen kula niku dereng sak menten nggih bene kaum bene wong dereng ngerti sampean mawon. Dhisik kali anak sampean apa bojo sampean jamaah ijen ndak masalah. Engko daung-daung lek ero. Pamane takok napa to Pak padile jamaah ngeten lho Pak padile jamaah daung-daung lek sadar. Ha sampean ngonteni nggen kula niki sadare dereng 4:30 dereng enten jam. Ya ora usah niki lho sampean wedi ngenten iki lho. Sing genah mawon Kang Santis. Sing genah mawon bolak-balik Allah ndawuhne wala tamutuna wa Islam kita gundeli tenan termasuk sing paling kuat Islam kula jenengan sami. Salat niku sing paling ringan bare syahadat salat. Ndak gawe duit. Lah ngoten aras-arasen ndandal lek kuaman bayar zakat. Ya aras-arasen neh lho. Ngene lho. Paling ringan rukun Islam niku salat. Ora kelangan apa-apa kok. Aras-arasen lek ngene iki wau luweh aji mejane kebune karo agamane lek ono wong sing kaya ngono. Said Abdullah lho senesula. Said Abdul Al-Awi Al-Hadan ndawone kok gumun eneng wong sing kaya ngono kok gumun. Ngoten lho. Gumun maneh nggih kanca-kanca mondok kados sampean-sampean teko ngomah kok Pak Byung iki jen ngeru. Lha kok ndak eling kangelane mondok, lek kangelan kaya ngene lho, Kang. Diriwangi kaya ngene lek kangelan teko omah makbrung. Ya jen rugi men. Teko omah grubyuk kok rugi men ndak kena kanggo tetanggenan. Mulane lek ngaji bareng ngetene sampean matelaah syukur bagi lek takror lek syukur bagi lek sampean pun paham matelaah dhewe ndak paham takror karo kancane sing diwacane takror sampai paham. Dadine mangke ngene iku ketoke mulih nggo kitab byung. Gumun banget kula nggih niku lho. Lek sak babak kula niku kathah kang umpama kok sak babak kula niku wah niki umpama pun bek kok sak tulung aku lek daerah galek bek. Sak babak mondok kula niku barengan mondok kula niku bek. Kula ngarep-arep teng mriku sampean ngaturi ngoten niku. Samane eling kangelane mondok. Lek kangelan diriwangi liwet, kadang lek kurang sangu sampai buruh-buruh. Lho teko ndonto. Parangan ngelmu kok sampun namung brunge nggih rugi.
Ya kula sen kelingan tong sewu Kang panjen tak pikul